Jaluk ngapura ya, Nger. Tuwa kaya ngono pangartine. Dimas banjur ki wis saiki ngene wae, Kang. Uyakan bapake uyakan. Aja nganti bapak tekan Kasatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matura karo bapak nek sejatine sumbering perkara iki saka Si Badurna. Ya Rama Kyai kula aturi katur Rama Kyai. Banjur iki piye, Dimas? Eyang Durna iki kudu dikepiyake meneh. Tetep dibantan terus. Monggo diaturke ana ngersane bapak. Monggo yen Rama duka piye, Dimas? Monggo aku sing tanggung jawab wis Durna dibantu terus. Aduh mati tenan aku iki. Bagirian Kajeng Rama. Gatot kaslak daya-daya prapta Satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu kok malah tok sadhet lakuku kepiye? Ayo gawe budal. Mengki rumiyin Rama Kyai. Namung badhe caos atur Rama. Mumpung menika dereng kelajeng kelampah kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu lan sampun ngantos matrawi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja wae ayomi. Aja mbok dombani. Wah, ayo gelem sumingkir apa ora? Mboten kok ateges kula badhe ndombani pun Abimanyu mboten. Nanging babakan icalipun pusaka jamu sekali masada menika jebul underaning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa ing Dwarawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Bocah iki sore ngawur. Wah. Banyu putih napa teh? Mulane nek mlayu-mlayu rasa banter-banter. Cerewet. Menengo. Wah. Kresna kakangku. Kae wong limpat, aja mbok salahke. Nggih, namung kasuwentanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna. Menika sanes Wa Dwarawati. Kresna kakangku to anggep palsu utawa salah kedaden kasinggihan. Menika jebul panjalmaning mengsah banjur sapa sing dadi Kresna mau? Wah, banjur sapa sing dadi Kresna? Inggih, kula sampun nekseni piyambak nanging nuwun sewu. Ingkang meba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Durna. Wah, cangkemmu ngandhut keprok tunting dasmu. Wes, sabar. Wah, ngawur. Ya tersangka wis ngono wis klepat lunga wis. Bu. Klepat lunga, Bu. Waton klepat lunga. Bapakmu wis bali aku culana ya Nger Antasena. Gah, kosik. Mengkosik. Aku tak bali. Bali piye? Arek bali nek ndi? Aku wis kangen mbahmu Putri. Wis aku tak bali. Mergo dara bapakmu ya wis bali.
Tegese ora sida Mitanapati karo Abimanyu. Abimanyu slamet. Selamat piye? Bapak wis bali ning bapake Abimanyu. Mak cilik Janaka kepiye? Nek iki mengko paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne durung rampung lho iki perkarane. Aduh. Uculana ya Ger, aku tak bali. Ora, tetep dadi pesakitan Kang. Ayo dibonto meneh Kang iki Kang. kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawuriris lumrang kandaning puspita hae ana
Titi Sunyo Madyo Ratri Raras Rumedeng akoso bocah pacak gireng angin ruping sangarengku gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Portongopati ingkang jembrul saking Brang Wetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing ngamancan diwasani nang wau-wau sowan cinuwus ngancik goro-goro bumi konjeng mantelung kang langit samudra kocak sumamburat pindho kinapara banyune kaya kang gunung lemah pengkama wetu geni katembuing bayu putra ing angkasa kumluduk swara lir gelap sastra kekayon katrebak kadya den babati katembuing koncara Goro-goro ing Jawating Pakliran saekti amung ngrumati miji loro parepat punakawan Kelurah Garing Kelurah Semar Garing Petruk Semono Kelurah Bagong ingkang sami gegojakan madyaning ora-romba alon harire
Gara-gara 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 ing jagating pagliran sing murmati Mujara. Kilurah Gareng, Kilurah Semar. kok kowe mau iso kleru ya? Ya biasa. Ketrucut aku ki sok-sok seneng aku nek ketrucut jenenge. Oh, Iki wane ndi iki, Truk? ya nek suwaning ndi mau catetan ya. Ning Padukuhan ngaranan Sendangreja, minggir Sleman. Heeh. Cerak nggone Ibu Neti ngene emake. Mampir engko. Ora ketang selong, mampir dolan kok ngopi. Ngopi apa jenenge? Apa ya? Nah, suwe-suwean iki penake ngopi, kopi susu nak buat. Ngiring wedi. Saiki apa jenenge? Cek WA sih, ini mbok menawa ana wis ana WA pemundutan. Heeh, karena iki HP-ne saiki 3. Nanti ngecek siji-siji nadaan iki. Nggih. Ana iki. Tinggali siji le sak bungkus wae 10. Oh, Lama Suma iki njaluk sos iki jebul. Udu. Iki Mas nitip sawer tuk Mas Gading nggih tuk wayangan malam nanti ini. Ucapan nyuwun tembang sak-sake. Wah niki yang nembang Mas Gading. Waduh. Aku semangat berkarya terus Mas Gading. Semoga nyawiji dengan Mbak Lintang. Saran dan kritik dari penggemarmu tetap diterima dengan bijak ya Mas, karena mereka menyayangimu agar Mas Gading semakin sukses dan laris. Tingkatkan ibadahmu ya Mas, semoga Allah melancarkan kesuksesanmu. Dari Mbah Miku penggemarmu di Gunung Kidul. Siap aku pokoknya. Kalau aku nek bab ibadah ora tau tak tinggal kok. Apa? Aku ki cah tertib kok saiki kok. Nang kamarku wis tak pajang apa jenenge? Sarung, pecis barang sajadah tak pajang, mukena barang tak go jaga-jaga kok. Nah aku jaga-jaga nek ana sing nginep ngono lho sedulur-sedulur apa. Ha iya. Berarti apa arep sasae iki arep apa? Aku nek ora apa jenenge? Kadung tresno ki ora. Aku seneng banget karo kadung tresno ki. Apa meneh lang didangdutke slow kae. Enak banget. Petro wae kon nyanyi. Ya wis aku ya ora apa-apa. Kon nganggo bawa apa ora? Wale yo nganggo ya. Wah, ora nganggo ya ora penak. Sing adung tresno ki nganggo bawa penak. Aku wae sing bawa. Rasa meneng wae kowe. Ngejokke diri apa? Sepiro? Amene. Dagel kowe. Dagel raga mau nek ngono kuwi. Mau ki wis ana Gareng Wonosobo. Sing ora rasa dagel kalah lucu kowe. Ya. Namu gak anu ning burine Bagong wae aku kala-kala ning kene iki. Wis. Sepiro niki? Sepinten niki? Rino wengi. Waduh kok ndak dodoki barang. Dadi ati. Barang yo lali kok yo jenenge wong nyakeli apa jenenge iki cempala refleks dok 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 dok. Terus napa anu cakepane? Heeh. Tanpa dahar tanpa nendra kayung yun marang slirane Kene iso bawa wae ki. ula kepiye je andek Ndekno iki mung meneng wae. bola aku ki karang apa jenenge bareng ngeduk bakat yang terpendam ki lho. Ya gitu teruske. Tekan ngendi mo? Tekan selirane ya. Tansah kumawanging etra jro ati kadung tresno
Wis meh ngancing lho aku iki mau. Ya diteruske. Apa terusan bar iki? Napa, Pak? Tan liya amung sliramu satemah loro asmara. Apik kene, apik. Wah ya kepiye to? Iki lek ku sinau. Wah. Mau bengi. Karo nyambi karaoke aja aku ngomong. Refleks. Anu Mbak Kadung Tresno, lagu apa kuwi? Pokoke kuwi tak jajal, kabeh-kabeh tak jajal kok aku nek. Lang anu nyuwun langsung, wah aku nek ra dangdut mau lho iki aku. Langsung ya Mas ya. Mas. Enggak, langsung mau Mas, langsung dangdut mau Mas. Kublakku tak Mas. Wis katon becane yen bo prengkaton man cara aju wirakane sinantan ambosene yang basangut wimbo patut nyoto jatmi komra hati lestari yo tanli lopesa saremo natyan bebasane kali kodong salembar emas kaya wis koncatan rasa sengsam neng atiku. Diteruske. Iya teruske. Tekan ngendi iki mau iki? Bacaane ya. Bacaane saro asri drupa tengku tansah kuwur eman lumayan amung nimas paran engsih
neh ora? Ora. Enggak, ora. Sarung mabur apa? Ora iso aku nek sarung ora apal ya. Apa ya iki terusan? Ayo apa? Pengae berarti ki kowe wis nembang. Ya wis, ganti kowe saiki, Kang. Oke. Aku ki nek ora sing apa jenenge? Ora sik nyemek-nyemek ora gelem aku. Mah. Bu Wahyu. Apa ya anune ya? Jineman. Bu Wahyu nganu nyepeng mik. Mik. Ayo, oke. Ji, Nggih. pripun Pak? Mas Dalang. Anu. Kata nembang, nyekar. Ajeng jineman apa? Manut. Manut. Lho kok manut? Napa ya? Napa? Kula nggih nderek mriku pun. Sing rada dawa. Gladek glinding. Glathik glinding. Kedawan mboten niku? Mboten ngertos pinten riyen. Dereng kula ukur rek. Tak ukur ngerti. Kare mung suwe iso nampani ora, yo. Nggih, mboten napa-napa niku gathik glinding niku nggih. Sip. Seneng aku iki iso bubuk aku bare iki. Sampun. Mas Dalang. Sampun. Nggih, matur nuwun Bu Wahyu wis. Sami-sami. Apik banget mantene. Sok diteri tapi. Saiki ganti Bagong. Oke. Nah, aku nek ora sing semi-semi rock ora gelem aku. Pokoke waduh kerduse metu kae. Lah. Wah ya aku bingung aku nek kon milih lagu ngene iki. Wah, nah aku ya tetep idolaku sepanjang masa. Siapa? Bu Prasno lah, sapa meneh wae lebih dari surga iku iki padake. Anu nyepeng mic. Ora mengobong menyan wae ayo. Pun niki nyekel mic. Pripun Mas Dalang? Nembang nggih. Nggih. Mbang apa? Nah aku nek Bu Prasno mboten jumeneng mboten wah. Ana sing kurang nek ora jumeneng iki. Kudu dimusuhke karo sing ngebosi malam iki. Wes ora aku ora madang kok. Mau prihatin. Ayo ngadeg. Hmm. Kowe iki bathine akeh bengi iki. Bathine akeh. Ngadeg. Wah ya. Wah ya. Ayo upane ning jaba ki mau. Upa. Ya aja ndak. Tidak baik. Wah ya kesel kok ket mau ngrebat. Saya jenenge yo berang-berang dina bladhek kowe mulane saiki terus ngebosi mobil anyar. Ora ngono kuwi mobile sapa sih anyar? Kualat lho wele. Ambulan apa? Maksud Yo kowe dudu aku lho sing muni. Mbok sing apik. ora putih kok. Bengi iki kudu ngajeni aku. Apa ngajeni wong tok cowok. Sing ngebosi ya iki malam ini. Bos gitu. Bos. Ya. Apa, Nduk? Amplopku tulisane I love you to. Heeh, men khusus kowe tak love you. Wah. Ayo pisan-pisan yo ngrasake sing tuwa kok ngene. Yuk tenan kuwi. Ora ngapusi aku yuk. Biasane ngrasake sing tuwa ora sing enom terus ya. Ora ngrasake le omong-omongan sak pejagong ngono lho. Oh, lah tak kira nek Kan nembang apa? apa sing anu sing gumyak-gumyak Om. Apa? Lho, liwung. Aja liwung ora duwet yo. Liwung mboten Liwung duwet. mboten duwe. Hmm. Eh?
Oh bener itu. Mendem. Aja ya, ora ana Mendem sakit wedokan. rindu ya ora iso, rada kempling. Wah iki sip rondo kempreng ya sip. Kuwi wae. Lah iki. Ya wis gleleng ora iso. Penontonnya alhamdulillah awet, Mas. Wah iki alhamdulillah. Wong ketrima ki serasa dimereni ya. Ora, Bukan Oke. Mary. ini sik mayang aku mesti entek terusan. Ini ya gandeng sik mayang ki wae ya penontonnya elok tenan. Seneng. Wah, alhamdulillah sih rame banget jebul ya Om. ya. Rame kok Sing iki kathah. matur nuwun. Nggih matur sembah nuwun Wah Cen. Pokoke sinau terus. Ini bab Antawacana dolan ngambah. Wah nggih, bab sabet Bab nang ngambah. nambah. Anu sakit wayang Ngambah. lakon Ngambah. naskah. Ngambah. Wah, Pokoke ini nek utang ning nggonku ngono. Kowe bejo kok kae oh, glelengmu lho. Oh iya yu. Ndase sapa-sapa to idak. Ya ora ndas. Ya saiki ngidak nggon musike. Yo to, kurang ajar to. Ora apa-apa. Rondo kempling, Mas. Heeh. Rondo puri ya, Mas. Pon. Nggih, sampun. Apa Mas meneh? Gading. Woi, sik tekan apa meneh tetep tak tambahi no. Ora sah wis. Wah, ora mesti tekan apa meneh no wis. Karo saiki karo apa ya? Aku wis wae. Weh pisan meneh kok. Waedan iki. Karo Mbak Ayu. Alah. Oh. Setuju napa mboten, Pak? Lho niku setuju, Om. Mbok golek pasangan liyane. Iya wong loro ki ora lucu. Ora lucu kok. Oh. Oh kae. Tetep kok gak lucu ya. Heeh, tetep kan gawe lucu. Ya golek imbuhan Bu kene. Ya Mbak Ayu. Lah apa arep nembang apa? Lagunya apa? Lagune apa ya? Apa padu wae? Ya aja. Aja. Ngene padu soalnya nesu tenan ya, Kae, Mas. Heeh. Nek nesu lemangan akeh, wiji kok barang katut kepangan. Angel ya dadi dagelane angel. Angel. Ya apa? Apa? Sing iso dienggo duet. Mister Mendem ya? Ya, wis Mister Nes, Mendem. golek Ya. catatan Nes. Dek Agnes, Walah. cintaku, sayangku. Waduh. Apa? Ora Weh. melayu kaya nek kowe ngajari anake cintaku sayangku kae lho. Rak ning ngono ki. Terus Mbak ya, Pak, terus. Lati iki beda. Jan kok tak akoni. Atik Mister Mendem. Wah, nganggo iPhone. Ndi yo, oke yo jase Oke. dicabut nek rampung. Cabut sik. Oke tak demoke. Siap. Aku tak melu nek kon demok. kowe. Aja. Kowe demok sik temon kae wae. Sik endi? Temon. Sik endi kowe? Ya. Mister Mendem. Ya, Bisa pi banget lho ya. burung mari apa piye? Wis mari ya, Mister Mendem. Iki gara-gara aku ora tau mendem kuru to isan. Heeh. Ya meneh men lemu. Aja. Yo, wis sepi yo. Yo, Mister Mendem. Yuk, Mister Mendem. Gebrak. Ya matur sembah nuwun Mas. Ninggal katresnajan. Waduh. Josnan. Wah, bajing loncat. Bajinge wis ditembak. Anu Pak, bajinge pun kula bedil wau mboten saged mlumpat. Pun kula buru waunan. Der. Pak Del. Pun tak der ngoten menan. Pripun niki? Nah, wis. Kosek. Waduh. Ngapa? Semar. Bapak kan wis
Nek wis kaya ngono kae mengko lemahe wis bongkah kene. Lemahe iso tekok jero banget. Nek wis ngono kae wis kepuyuh wae tetep dompolke nang kono kuwi kok, Gong. Ngopo ae? Oh ngebrok. Ya wis ngono kae nek wis madhep karo bendarane wis ngono kae. Lah kepiye? Ya disebani wae kae ditutke mesakake bapak ngono. Ndoprok dhewe ngono kae kok nek anu bareng ana apa-apa malah ra ono sing nulungi ora ngerti. Kae bareng karo Ndara Ayu Wara Sembadra karo Ndara Wara Sri Kandi. Kepareng rawuh ning Kesatrian Tanjungan. Ayo do mangkat sowan. Heeh, diplayoni wae. Heeh, diplayoni wae biasane. Aku bingung lah arep padadane apa. Ya wis kek ayo Pak kek ayo Pak. Tengah telu pisan. Heeh. Duh jimat sesemban kula. Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ibu jenengan sing gadah satriyan kok jenengan teng mriki mboten teng mriki Ndara. Surat dadi ngopo? Putraku ngger wong bagus ngaturake pabekti banget tak tampa dadeke teguh kayuwananipun Ibu. Pangestuku wae tampa nono ngger. Nuwun kapundi ndadosaken jimat paribe Ibu Sri Kandi. Kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Bat ya ngger. Wis tak tampa kali apa wonge penggali. Pangestunipun Ibu wae gage tumantu omarang jeneng sira ya ngger. Nun nggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula Ibu. Blegagag uga sakdulita. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Iya Kakang Semar wis tak tampa nanging tiba padha-padha. Kakang Semar wis tak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Ayu kakalipun kula ngaturaken sungkem pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Putri. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Kaneng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Kaneng Petruk Bagong tak tampa Kanjeng Ibu.
Lajeng keparenga cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Kepareng rawuh wonten kesatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Ya Nger. Rawuhipun Ibu kejaba pos kapang marang putraku. Yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena. Imbake marang jeneng sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya leleden ana sak tengahing bengawan nanging kedah tak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kapracendang Angka Wijaya. Bareng Ibu wungu saring ati gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang Ibu moyo diajeng para Sri Kandi iki prapta ning Tanjung Anom. Kowe kawidadaning putraku Abimanyu Nger. Abimanyu. Ibu, paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Iya Nger, iya. Syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae mulang-mulang Nger. Kakang Semar, rening panjenengan kuwi disepuke mungguh sing dadi pangimpen kowe iki mawa pralampita apa Kakang? Ndara Ayu, kula kinten niki kok leres. Niki sasmita. Kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah sami prayitna lan surtiti ngati-ati lho niki Ndara Putri. Miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasur lan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga dadak Skala Praptani Dyan Arjuna karya kagiyating kalih. Boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune Ulup diajeng Sembadra pun Kakang Kang Prapta. Bekti kula kanca pangeran. Iya Sri Kandi wis tak tampa duh Kanjeng Rama. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Abimanyu. Sira ngaturke pangabekti wis tak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama, sanget andadosaken kagiyating manah lalabetan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah ya kabeh merga seka lekasmu pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati lerah tuh gawe wirang marang wong tuamu. Mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tampan ana Abimanyu. Tobat. Hyang Agung, iki kepiye kok Abimanyu malah dijembalani tobat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayo ditututi.